Nganggo deg-degan to Mas Gareng? Piye rasane nek kanggo deg-degan? Nganggo leren ngono ya, Mbah. Ora, Mbah. Ya, Mbah. Istirahat dulu, Mbah. Nanti iso ngatur ambekan. Ya. Wis Gareng wis tuwa ya ngene kok pulang. Lah ya ngono ki dikein deg-degan. Kowe terus ngombe dhisik. Terus dimakmi. Nah. Bar kuwi ge ampel meneh. Kayak ampelmu dong. Ampel itu apa? Ampel ya. Mulai. Ampel ki mulai. Neruske. Diteruskan lagunya. Ya. Gitu ya Mas Gareng? Ya, Bos. Oke. Ampel ayo, ampel. Iya. Ya, Dek ya. Saya rame-rame. Tata, tumpai, tata, Ayo. Sapa guru Desel-desel lho ya. Wah, udah kesempatan. Oh iya. Oh, ngerti. Kesempatan apa nek pomo tua padha tua ya pilih Pak Jumari ya, Be. Tuane iki. Emang masih kuat, Mbah? Kuat sing apa? Kuat menahan beban hidup. Masih kuat. Nduk tak kandhani ya, Nduk. Heeh. Wong ki tuwa ki mung umur. Kekarepan iki padha wae. Oh. Apa yang ngono? Heeh. Dadi aku ki tuwa iki mung udel munggah. Heeh. Udel mudun. Udel mudun. Idul midun wis empuk. Krungu ora kae. Oh, kaya ngerti-ngerti ya. Ya ya Pak Bagi. Ayo. Krungu ora? Aku mari karo Yogo ki wis tau anu kok. Cedakno. Wis tau ketatalan. Apa? Mulane aku arep garapi kaya ngopo aku meneng wae. Manut. Wis tau aku ngenehi salah siji Heeh. ning pondokane aku. Kepake. Cekat Yogo lho pirang kompak kok Yogo. Diragum. Kandhane. Kowe muni apa? Iya. Terus Kowe dagelane wis bintang tamunya wis Pengpengan ngono. wis peng-pengan oke. Yogo mbok remehke. terus Aku ngetokne aji-aji. apa iki? Kaya wong semene ki ora gigrik, Kang. Ora ndi? Ora mundur. Apa kowe aja sini? Muri tembok. Dadi aku ngetokne Lompat aji-aji. ngono ta? Ngetokne aji-aji kanca-kanca wis ora sida. Ora sida Ora sida menganiaya. Ora sida. Ngetokne aji-aji aku njaluk ngapu. Wah. Sampe harus jaluk ngapura. Ngono terus kemaki sik Aji-aji lho. wong Jawa ya ngono. Iya. Kowe Apa? ora cek legan to. Legan iki perawan ku duwe bojo. Iya. Ya Mbak Riri tak wis. Iya. Bojomu apa kae? Ojol. Kok ojol to? Odol. Oh, anu Apa? judol ya. Judul apa? Jujuran kuwi. Judu. Endo Apa? jujur wae, kowe kon milih iki. Heeh.